kok mati ya gitulah. Jadi lampunya kok keringnya tuh iki. Kayak lampunya. Wah, ini serpang ini pinter nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nah, ini ayo padang, aku garap-garap juga sama dari desa. Sip, Pak Dinas. Sopo iki telepon nah? Tenan. Halo, Prof. Halo. Iya iki. Ana apa bal? Ayo mel aku nok pasar. Oh iya. Ayo, mangkat. Yo, sik tak njikok masker. Yo wes, assalamualaikum. Yes, si Waya Dinas sedang sama. Musik kayak ini kalau ya Dinas ya lah. Malu lah yang sakit aku. Antaranya udah libur, Senin sawah libur, pegawai PNS pekerja karet capi yo libur, orang libur ya sapi ramah. Yes. Ke sini. Sip. Siap mangkat. Wih, minta berdike. Ini proposalnya di dunia saya garap dek kita nak sih. Lali dah. Imu kan yo walaupun wis new normal, pemerintah menetapkan new normal kan paling ora wae yo nganu jaga menepati apa protokol kesehatan. Lali nggo masker sik. Ora nggo masker ngene Pak Lurah ora kon mulai gua. Masker. Maskeran ini ya masalah dok. Ini kok wong sumpet kira sambekan. Ya ora masalah. Ini ki menjaga agar tidak terkonveksi carane. Niki yo ono pentingnya. Jadi yo
awake kudu yo mengikuti aturan pemerintah. Mau yo kudu beraktivitas yo di luar rumah ra apa-apa, penting yo nggo masker ngono kan. Jadi yo carane iki safety. Safety apa lah kuwi mau lah. Carane yo Wah, iki piye, Bal? Mati ngene. Wah, suruh adman kan adman ya. Yo, ayo. Yo. Wes, mati sih. Sini kok karbune iki, Le. Jak. Prop. Cepek kok. Mosok mati barang ngono iki yo. Bus angel men busine iki, Prop. Wabot. Ngapot dari Prop. Weh, yo sing do nganu aku murah. Montor banter pedho nang ndi to iki? Pedhok pasar kesusu mau Pak RT. Ngapurane mau. Ning pasar ki yo ning pasar. Lah ning pasar kok ora nggo helm. Iki helm Pak RT. Aku nggo iki lho, iki yo. Ngono yo. Ning pasar ki wajib kudu nggo helm, nggo masker. Ranggo Pak RT. Lah, Ya iki ngono iki masker Pak iki RT. pakai masker ngene. Kuwi musim corona walaupun wis new normal ki tetep jaga jarak, physical distancing. Lah niki we do boncengan mau. Pak RT. Lah Ora motor entuk. siji tok. Ora entuk boncengan ki Ya, physical distancing ngono. Isa aku silih motor Pak RT. Lha iki bedone ndi kok? Men pasar. Pasar. Bening pasar tenan. Kaloro aku karo iki Pak RT. Lha iki wis dadi. Wes. Ora entuk boncengan soalé lho. Lah piye kok aku Pak RT? Ya wis, ora entuk boncengan betul ya. Oh iya, tak silih ya Pak RT. Jarak, Aku mlaku. kita jaga jarak. Lha iki Ku montore iso Pak RT. tupak itu. Oh iya ayo. Bismillah. Yo kudu ora entuk boncengan. Jaga jarak ya Pak RT. Iya. Salam Pak RT. Lah ngono rak ya apik rasa boncengan. Ngerti di corona barang kok iso boncengan. Lho. Ono sing keri ketoke. Waduh. Motorku.